Oh, assalamualaikum dulur. Jangan di skip, jangan di scroll ya. Ini berita penting dari negara. Guys, apa kabar guys? Guys, aku iki emang ngono mikir guys. Aku iki dudo wis kurang luwe 5 tahun. Urip dhewe iki 5 tahun guys. Anakku wis mentas kabeh. Ketika aku iki urip ijen guys. Jenenge urip ijen ya sembarang tandangi dhewe guys. Umba-umba tak londrino. Cuma nek masak ngono kadang kala yo tuku sego nang warung, kadang kala yo tuku sego bakar, nasi bakar iku wis enake guys wong urip ijen. Nek istrika umba-umba iku tak umba-umba sak setrika pisan nang laundry guys. Lek masalah ngono iku gak masalah guys. Sing dadi masalah iku lek ana apa-apa iku ana ndas ngelu, ana awak kering, iku malah tuku obat iku budal-budal dhewe, guys. Lah apa maneh wong gak sing dikongkon anak ya wis mentas kabeh. Iku gak enake urip ijen ya wis ngono iku, guys. Iku tak lakoni 5 tahun, guys. Nah, saiki, guys. Saiki iki ana wong nawani aku. Ana wong nawani aku, guys. Karepe istilah ngono ya apa ya? Dijodohno lah. Ono loro, guys. Sing siji ku perawan. Sik durung tau rabi ya. Umure 23 tahun. Lah sing sijine, sing situke ku rondo. Rondo duwe anak situ tapi anake ya wis mentas. Umure sekitar 32-an lah. Ngono guys. Lah aku iki bingung guys. Aku ya durung ngekeki jawaban guys. Ya dikeki informasi kaya ngono iku ya jenenge wong duwe maksud apik ya tak trimo ae guys. Dadi aku njaluk waktu guys. Njaluk waktu kurang luwih 10 dina. Kanggo mikir-mikir sing tak pilih iki. Lah lek lumarangga kepengin rumah tangga yen ya kepengin rumah tangga guys, urip ijen gak enak guys. Aku tulung guys. Bantun mikir guys. Lek perawan iku kelebihane opo guys? Lek rondo iku kekurangane opo guys? Tadi aku engko iso milih sing tepak ngono guys. Ya, tak tunggu guys. Bantuan kirim sampean nang ngone komen guys. Engko sampean tulis ngene komen guys ya. Lek perawan iku kelebihane apa? Lek rondo iku kekurangane apa? Lan aku kudu milih sing ndi ngono guys. Padha ayune guys. Lek didelokno fotone padha ayune njane. Ya ayu ya tur manis ngono guys. Iki aku sik bingung kayak waktu 10 dina aku. Kayak iki sik oleh 2 dina wisan. Kari 8 dina guys. Karepku lek umpamane walaupun durung 10 dina guys, lek sampean ngekeki bantuan pikiran lewat komen guys, milih sing perawan utawa milih sing rondo tak turuti guys. Tak turuti guys. Jadi engko tak delok sing di sing akeh kanca-kanca iki. Konten-konten kreator iki sing ngekeki masukan nang ngene komen iki sing di sing akeh ya iku sing tak turuti guys. Ngono guys ya, tolong guys ya. Wis 5 tahun guys, duda guys, sembarang dhewe guys. Wis sing tak pikir iku ana gerang ngelune awak iki lho. Iku gak ono sing dikongkon guys. Nek perkara liyane ngono ae wis dhewe ngono sih iso guys. Ono laundry, ono warung wis iso guys. Ngono guys. Wis ngono guys ya, tak enteni guys ya. Matur suwun guys ya. Wis tak dano seger waras kabeh guys, rezekine barokah, rumah tanggane ayem adem tentrem wis sehat kabeh. Ngono guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you.